lamun sesuci lawan banyu gede iku banyune kang den siramake lamun sesuci kelawan banyu akeh iku utawi batale wudu iya iku nabar kala nabar kala ingkang dingin metune sawiji saking salah siji salah loro iya kubul atau waktu peratu angin atau waktu saya kami sepantan di kami yang batu manine
utawi sarate maca sholawat iya iku wolung perkara kang
Limang wektu salat ngisa subuh luhur ngasar lan maghrib iku aja kangsi awet bakal sing bapake Sholat ibuke Sholat sak semangat Sholat kabeh ayo padha dilakoni kanthi kusuk najan abot sawetara hayo padha ditindakno Ya Habibul Mustafa paling makasih
ya